Sanggianing tamu kakung saha putri ingkang tansah kinaroban robing Samudra Yuwana Basuki. Dungkap adicara candhaipun nenggih paringipun puja hastungkara ingkang badhe dipun pangarsani dening Bapa Nardi. Katur Bapa Nardi sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Sanggianing sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, para tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan, sinebat panguwasaning Gusti Sang Murbengrat mugi hamberat sukertaning jagat, satemah sagung umat tansah pikantuk nikmat ingkang munfangat. Salajengipun sumangga kula dherekaken ndedonga mawi tata cara agami Islam. Sumangga ingkang rasuk agami sanes kula aturi ndedonga jumbuh kalian agaminipun piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti Kaula ingkang Maha Agung, ing wekdal menika kula sedaya kempal manunggal ing papan menika nelakaken sih tresna dumateng keluarga ingkang hamengku gati. Mahargya Suta amiwaha siwi, mugi-mugi paduka kersa paring tumuruning berkah saha barokah katedhakaken dumateng keluarga ingkang hamengku gati, langkung-langkung dumateng temanten sarimbit ingkang nembe kemawon mangun bale wisma. Duh Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Asih, mugi paduka kersa nuntun lampahing temanten sarimbit, mugi-mugi dadya keluarga kang ayem tentrem, keluarga kang bagya mulya, keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, tansah atut runtut reruntungan, langgeng wonten alam donya dumugi delahan. Duh Gusti sesembahaning kula, mugi paduka kersa paring sih rahmat kekanjinging tresna, awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma, keturunan ingkang bangun miturut dhateng tiyang sepuhipun, migunani tumrap agama, bangsa lan negara.
Duh Gusti kawula ingkang maha paring pangapura, mugi paduka kersa paring pangapura dhateng sedaya dosa kalepatan kawula, kalepatan tiyang sepuh kawula, kalepatan para leluhur kawula. Namung dhateng paduka kawula nyuwun, lan namung dhateng paduka ingkang kula sembah, namun paduka ingkang saged ngijabahi menapa ingkang dados donga payumunan kawula. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqnas tibaa wa arinal batila batila warzuqnas tinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.